kontor-kontor yang sangat amat berdana. Semoga perusahaan itu kanggo. Kamas! Tolong! Sariti menggosek. Iki ono perkara apa iki kok? Rayi dalem niku Kang Mas, rayi dalem badhe gonjak kalian kula Kang Mas. Tenan napa? Menapa nggih pantes kula menika garwa adipati kok badhe dipun gonjak, badhe dipun pundhut garwa. Maksud sapa? Kados iki Kang Mas. Nyatane sto temen kula menika Kang Mas. Ciktosipun mboten badhe kelampah menawi aturipun kanggo kados. Tos pundi? Ingkang leres. Jenengan menikah pun ngawur ngoten menika lho menawi matur. Jenengan kan kok. Nyatane jare kok nganti dedel kaya ngeten kok panjenengan iso matur ora. Mergi saking sekolah jenengan iki. Lambi kula mati. Mas Kusno, kados. Aku sapa to? Panjenengan pegundan kula sepuh, Kang Mas Adipati Bendro Sakti. Ampun Kang Mas. Saestu badhe gonjak. Ora, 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 kepriwi yo. Aku ki agak arep pikirake. Nek aku badhe gonjak kepriwi cek Pancen mah ndok kemri iki. Kusuk. Kabupaten. Nyatane. Piye bae iki tekan. Ora penjenengan ra malah bingung piyambak to. Tenane mboten wonten kasunyatane kan. Menika ora mung ngendikane kumpul. Ampun gawe-gawe lho sampean. Ampun gawe-gawe lho sampean. Atur doro Kang Mas. Mai Kang Mas kerso ndaripun Kang Sumogo. Nanging ngerai tetep boten. Kang Mas Adipati, panjenengan yektos tresna dhateng kula mboten. Mas Kusno. Kados pundi? Diutus Rama Prabu Brawijaya ing Majapahit. Nggih. Kang tundone Dimas Kusno Pecumondo dumunung ngene ing kasatriyan. Nanging kok kasenyatane ku banjur apa sesambungan karo Diajeng Sariti piye kan? Kang Mas Adipati. Mboten leres Kang Mas. Kang Mas Adipati. Kang Mas. Aku duwe nyapur bopang loso. Dimas Kusno. Kados pundi? Aku kepeksa tegel karo kowe. Rene kasunyatan kowe ana sesambungan karo si Sariti kan? Semunggu, nangis pinggir raya buatan menunggu hasil lepat pelan buatan untuk kasih nyata tunggu kulau ibu perti pati kena sawijining wanita Sariti ingkang leres menika ing ngrayu Kang Mas. Dimas Kusno ngrayu Sen Sariti ingkang lepat. Aku njaluk pangapun Dimas. Nanging kowe ora wani karo wong wadon. Sariti edan lambemu njaluk tak suwek kowe Sariti ya. Lho. Kowe edan Sariti. Kula nyuwun pamit Kang Mas. Iki nyatane durung tau tresno karo wong wadon. Sak lawase aku durung. Dere nate tresno ngaten menawi semerep padone Kang Ayu kimplah-kimplah kang wonten iki Kang nggih saged mawon tresno ta Kang Mas. Sariti. Kepiye di Mas Kusno? Kula nyuwun pamit. Suwan wonten Ayu nang Gedo. Menawi kula ngantos wonten pintu ning kasuwa enggal Kang Mas. Aduh di Mas Kusno. Njaluk pangapura sing gedhe di Mas. Mboten kiyat kula Kang Mas. Kang Mas Adipati, jenengan teko kaliyan ngendikan. Thank you.
ngerti? Setan lemas, bejijat, drohun dimembangkan, setan lemas. Sariti, urip pengkelkot, tak unggahnya ngepot keplorot gue. Aku tegel galu gue, Sariti. Lambin jangan suar. Tulung karo aku kuwi kowe kuwi ya nemai lelakon kang kepiye. Aku meres kondo to. Dadi bandaru ra ingah-ingi. Karang aku ku. Aku ki kulin aku koyo ngene iki dadi nek kon bengok-bengok ki ya. Yo paling kowe aja kondo sing atos ora kok ingah-ingi. Kowe iki aja kondone awake dhewe iki koyo ngono kuwi. Ah wis kebak cawat dene. Kabeh kulungmu kok. Sampeyan ki brandal to. Ora iki nek aku ora. Oh. Sampeyan itu, coba aku njaluk tulung sampeyan lah. Nek njaluk tulung karo aku wae. Tulung aku ditulungi nggih. Ya ya wong lanang mau jenenge jarene Sura Brewok ngono. Oh, Sura Brewok. Wonge kaya ngopo? Wonge apik. Gedhe dhuwur. Dhuwur. Wah, pancen kuwi wong sing tumindake murang tata kurang ajaran. Oh, pancen wong kurang ajar. Dadi mau ora aku ki aku ditopel terus ngono kuwi lho. Lah terus? Aja gelem nek dipek bojo karo. Mergo ku pancen cah kurang ajaran. Ayo mah aku lan aku ditulungi. Mengko tak jenengi. Ora mengko to saiki. Lho wong saiki durung ana wong. Ya mengko gampang. Gampang. Ini dhisik sawi. Mau takan suruh dento kae sawah neng kan. Kayak iki ya arep nulungi karo kowe. Aku wedi nek karo kowe. Lah sing dibedani apa nek padha dene wong kok. Lah ketoke kaya medeni.
Gak sing uyak-uyak kakang anu mau kuwi. Hes, ora sak kaya ngono. Kakang-kakang sapa ya? Sapa? Jenenge sapa mau? Jenenge Sura. Sura Brewok. Kowe tepo? Ora. Ora tepo. Ning ngerti karo nek wong dodono kaya ngono kuwi wis apa karo wong kene iki pancen wong sing kurang ajaran kuwi gak ora di elek ngono yo yo sampe kok aku iki manut aku ini menurut Sawitri aku itu alus terus toh ini Sawitri gandeng kuwi karo iki kok Pak arep njaluk tulung karo aku mongko nek aku nulungi karo kowe iki mbra totoane mesti ngowo ya to. Mergo aku kudu nduwa kekarepane wong kuwi mah. Karepmu kowe arep njaluk opo? Lah iya to. Lah iya mengko tak opahi. Mengko nek wis rampung lek mu nulungi aku kowe ngeterke aku mulih, mengko tak dolke bebek. Sawitri, wong tetulung wong totoane nyawa kok opahe dolke bebek. Lah duwene meng kuwi. Wong kowe kuwi duwe liyane bebek sing luwih pengaji kok Sawitri. Hei, takoni di bojo urung. Sawitri kae ditakoni duwe bojo apa durung? Urung. Tak takon-takoni kowe kuwi malah. Nek wong duwe bojo. Aja ingah-ingi. Sawitri. Aku ki nek karo kowe ki, iki kok galak banget to iki? Makane pancen watake kaya ngono kae. Pa wis angel nek kon alus kaya aku. Lah wong kurang duwe ciri wanci dhewe-dhewe. Mulane aku njaluk urung kowe sing ora galak yo. Saiki ngono Sawitri. Kowe dhisik, Kang. Kok ya iki piye to iki? Men ditulungi kae dhisik, mengko nek kae wis. Ya aku terke bali. Sawitri. Aku ro adikku gelem nulungi. Ning kowe gelem tak pek bojo apa ora? Ora gampang wae to. Iki piye to iki? Kok padha karo kae mau? Ya ora to. Lah mau ya arep pek bojo aku mah. Mulane aku mlayu aku arep njaluk tulung iki. Ah nek njaluk tulung nek kudu gelem to dipek bojo. Aja lian nulungi piye? Mau aku njaluk tulung kowe wae ya. Ditulungi kae ora gelem. Mak aku arep dipek bojo kae kok aku rong seneng duwe bojo. Anek sing nulungi aku gelem. Heeh ning kowe ora usah warna-warna. Ora warna aku ora butuh warna. Jarene kowe apik. Iya, aku mung butuh sak warna. Aku mung butuh sak warna. Apa? Lah nek kowe tak tulungi, kowe terus ngupai nggonku nulungi kanthi leladi karo aku. Hamba injak. Tak guyu. Tak gaweke wedang, tak liwetke nek esuk kowe tak jarangi. Kok jarangi tok jarangi padake aku ki. Pitik sing wis dibeleh ngono kok dijarangi. Tegese iki wedang sing panas kae lho. Oh, karepmu tok gaweke wedang panas sing diombe iki mak piar ngono kae. Seneng ta aku. Ning seneng aku ki susu e. Ha sesuk tak gaweke. Kok dadak gawe wong kowe kuwi rasah gawe wis duwe kok. Wis duwe. Ora yo, apik susu sapi. Ha ning aku ora seneng kok susu sapi iki. Apa sapi nek iki lanang kok? Ya mbok aku ora miliki kok sapi lanang. Apa ya ra duwe-duwene meh bebek kok warna-warna. Ora samono to. Piye? Piye to karepmu ki? Karang kaya kepengin arep nulungi men ditulungi kae sing. Emah. Galak banget aku njaluk tulung kowe wae. Ya. Tak tulungi. Ning ku mau. Kowe gelem apa ora? Ngladeni karo aku kaya dene. Gaweke olah-olah ngono kuwi aku gelem. Yo. Kowe ngolah-olah ki aku, terus aku nang omahmu. Ngono. Nang omahku ngopo? Lah tok ladeni tok olah-olah ki nek aku ora nang nggonmu terus piye? Apa arep tok terkene ning omahku, rak ya ora? Ha nek perlu ngono kuwi wae ra apa. Aku angger nggonmu ngono. Aku nek butuh kuwi SMS. Aku terono wedan teh ngono. Kaya ngono kuwi ora seneng. Piye to? Piye? Jarene njok tulung karo kowe, mbok gak ditulungi. Heeh, ta kakang kowe iki kepiye to mame ngiyik bae. Ya ayo. Ngendi gone arep nulungi? Ngendi? Mengko
Ning ku mau ya. Kowe sagu ngladeni karo aku. Ayo SMS dhisik. Kok SMS? Kandhane kowe iki nek butuh aku SMS. Aku tak anggere omahmu apa kowe sing anggere omahku? Ngopo aku ning omahmu? Leladi ku mau kaya piye to? Loh, itu iki kok malah ngedoh-ngedoh piye to? Ah omonganmu ki malah aku dadi cubriyae. Sing tok cubriyane apane? Apa aku ning omahmu apa kowe ning omahku? Ora tenane iki piye to? Lemu njok tulung kowe njok tulung karo Surabewok kae apa karo aku apa karo sapa? Pokoke sing apian lah. Kayu apian aku ya apian. Ah kowe galak. Lah aku dasare ngene iki kok medeni. Kok medhi rak ming suarane to? Iki do gelem nulungi aku ora to cah? Kok tak anggap cah ki piye to? Sami Tri. Ajeng kok yo mbulet wae. Aku. Apa iki? Hei, kowe iki wong galak ki aku apa? Wong saka. Aduh. Kukur apa? Piye to iki doan iki? Sa. Kowe iki ya. Ngene to. Kok ngene piye to? Kowe iki ya edan ngono piye? Carane mamun arep nulungi aku. Lah iki aku lek nulungi kudu nganggo cara kaya ngene iki. Nek kaya ngene iki jenenge ya. Lewa. Yeah.
koyong ini kok tak anggap menutong ini. Lah mau kowe nek omong-omongan apik alus. Sebulane. Sebulane piye? Waduh wae. Sekarang tak ngegaya-gaya kok ya. Dadi kowe mau masam-masam kok. Ya ampun. Etok-etok apik ngono to. Kira ya apik tenan to, Jan. Nek ngono ngerti aku saiki. Uang blegere apik ki rong karuan jerone apik. Wes tok dileki.